Wedina Bathara Guru karo Pak. Eh kae iki ora wedi ning kae metu ning plataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Eh domongi kok. Aku padahal mau main gojek e. Dewa kok jak gojek iki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru. Aku dewangi tru. Yo. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wis cekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono ana orang ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Iya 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 iya, ya sae-sae aku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Heeh. Mun aku dewangi ya, Reng. Iya iya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upamiya ai. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kreta kencana. Apa duwe? Kere kok kreta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa Bapak tok petuk nganggo. Apa to apa? Badhe kula petuk. Mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminokoto, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminokoto ing gone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kan Kamas Petro. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggo slamet teng pundi, Pak? Eh, sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti lah niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh anu panti pijet. Waduh. Terus Slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa ora usah basa, Gong, malah bingung Bapak Anggo. Pripun Pak ya tata kramane? Eh, ya wis ora usah dadak werna-werna. Sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekanten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake Bapak? Oh, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kok tegel nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Ah, swasa basa wae, Gong. Oh, ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, ah, menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika menika apa ping pindho sagedhakan menika ya apik. Ah, titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Bodrena ya. Heeh. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu urun dateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesui para kawula sak padukuan ing Pringapus menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuan Pringapus menika
kanyoto menika tasih setuju menawi kula menika tetep madhep minangka dadi kami tuaning padukuan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Aniki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh iya. Supaya sah ing samukawisipun. Iki tegese lemu meranata para kawula kuwi apik, ngono becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawu kawulamu. Ya ra, nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik, mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mengaten, Pak. Nah. Intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kaliyan Bapak Semar. Tak pangestoni, tak pangestoni. Kaliyan nyuwun Prabeya. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Prabeya aku. Ngengeti bilih. Kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nyuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pintu pundi pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Nikmaten niku, Pak. Lah mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, sampeyan bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan suk November ora mudar ya ning ya. Ha iya aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa le? Yamaha 75. Loh. Si. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dewi-dewi nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor. Ki tangane kaya ngepleki dorongne. Ngepleki doro ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi. Apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya cen-cen iki lagune Roma Irama. Oh, Ndik. Sing tegese, heeh. Ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun intimidasi. Intimidasi iki piye maksude kok? Pengairan yo irigasi. Intimidasi iki pendekatan. Ha, Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi. Ning sing tak bangun kuwi lah batinia, Pak. Batinia. Batinia. Bapak paham ora kata-kataku? Paham, paham. Mergo bapak nun sewu SDM-e rendah. Iya, iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu mbangun batine para kawula. Mbangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal, nek susah ayo do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa tro? Praja. Praja sayek sayeka praya. Praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud.
bener kok. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek arep ana rembug apa, biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengani le dhuwit. Akhire mengko nang kono to. Oh. Iki lagi omong-omongan kok jeloko iki. Aku wis wis omong sih. Ngono lho. Ya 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 ape ape ape. Terus piye kok? Ayo aku mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane? Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya. Nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip marsinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Heeh. Dusunku iki upamane congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marahi sebabe? Aku. Loh. Kok malah kowe dhewe iki? Nih saiki wis tak suda. Ya ya. Wis tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun rukancane. Ya Mas, ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah ini. Ngono lho, Pak. Ah iya, iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak kok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak-anak ndek karepan tanpa dongane wong tuwa. Ambok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumapaku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene iki sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu, tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak ora ngene tak suwuni pangestu. Angka loro kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak are tak estokke. Sak dawuhe bapak are tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Ya dek jaman pertama aku nyalon dukuh pring apus tok kon kungkum. Aku yang nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane srasarana awak dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngertike kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem, ora turu. Ora kok piye-piye, ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turu wae ora iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Heeh. Mm-hmm. Ning kali lakoni wiritan. Iya. Ha ta, Pak? Heeh. Terus aku dikon Petruk kon ngebleng ning jero kamar. 80 dina 80 bengi. Kuat gong kowe kae. Kuat, lulus. Wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Yo. Aku ngeblong bojoku mbligung. Lah iso ora ana embere kaya ngene. Ora pas kaya. Sarian genjek. Wo. Mula kok blas ora ngrimpeng. Are tak apusi. Are matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsu. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji.
aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Ujane nanti to wale golek. Karo jambu diponirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Oke, masyarakatnya dong guyu toh, setuju toh? Provokator wis jenenge. Onjur sing ditanting kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Ha iya. Ha kuwi pertangga jiwa jambu. Dipane wae jare teh sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule ngendi, Pak? Mertangga, ora sanggup. Ha ta. Marai arep watok aku iki. Eh Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora. Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora iki. Semar iki ya entuk kleru, wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel lilate. Nah, mati kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kowe ngomong iki ya, pelem pertangga jiwa. Jambu diponirmala kuwi tukule ora ning jagat. Nang ndi, Pak? Kuwi ning kayangan. Lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu diponirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ono. Ah, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa. Tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa kuwi ora dharwa ing dami, dharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu diponirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Ha saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Njur mir meneh, wis ben rapopo. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus ki do ngandake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kae anak Semar, Semar iki dewa. Asline hooh ora, Pak? Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono. Engko dikira aku kuwi wong ora tanggung jawab. Ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek ho ya ho, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ora gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong diendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene. Wedian. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana. Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawulane diomong Bagong ki aja sepelek karep wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak.
Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Eh iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku moh wong jejerku iki mung menungso. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pesthine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep, ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Lah sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora ndedulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude ndhok. Waduh. Ndhok. Heeh. Banyak apa bebek? Wis wujud ndhok ngono wae. Lah ndhok mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejomaya, putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling orang rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejomaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo kakang Tejomaya. Istilahe gelut. Masalahe wis rasa takon perkarane. Kaludangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama, kakang Ismaya, kakang Tejomaya sami panca bakah, sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados diwaning para dewa. Ning jane ora, ning mergo Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulung duka. Weh, diane. Apa ya tok critane? Terus Rama pukulung duka, didangu Tejomaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wonanging wong tuwa. Tejomaya, nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, tak dadekke dewa. Ismaya, nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejomaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo iku gunung mau tak serot sawetara sakpirangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung separuhe ora ana. Gregas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngerusak karo ragane, ngerusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus diduke ning jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung iki, Pak. Njaluk tulung apa? Gandeng bapak kuwi wis tepung karo wong kayangan, bapak kuwi wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu nggawe ning kayangan nyuwuna pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mengino. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayuh, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Halo garang piye iki? Monggo kersane bapak pripun? Piye truk piye?
Kula ya ora ngerti. Pun rasa tareng-tareng. Gecekan-cekat menyang iki ana uang transport. Lawewu. Selawewu tekan Kendigong, tekan Kayangan kok selawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus? Adikku guruwe tak undangi mrene. Weh lah iki, iki. Ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murid e lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Eh iya, iya. Gurune tok. Heeh. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Eh iya. Tak matek aji ya Bagong matek aji pameling Bathara Guru men tekan ana ing kene kowe matura dhewe sakarmu entuk karo orane ya sakarmu aku ming sak derma nglantarake nggih mangestake dawuh kaya ndangu kalian kula sing gedhe pangaturamu manik moyo paripaksa ku tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik Moyo. Kakang Ismo ya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya iya tak tampa pangestu tampan ana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Ding. Tejomoyo, Ismoyo, Ismanto. Us. Eh sapa? Manik Moyo, Manik Moyo. Ismanto. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunju pukulun. Ya ya nala garing ing semompo. Ora liwat mengestu ning suntam panono. Kula pundi kok jimat paribet ndayar ning kasan-kusan. Reng ora medhi ngringen. Oh iya lali aku orang. So saking kami tenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru teng glebyar ora karo-karuan. Pukulun bekti kula kunju. Iya ya Petru ulun tampa. Mengestu ulun tampanono. Kula pundi kok jimat paribet ndayar ning kasan-kusan. Pikulan, pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunju pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanono. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Lah menika ngaten Bu Kulun. Estunipun pendhangan rawuh wonten ing pedhukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Bu Kulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono lungguh disotke. Wah, anake Pak De Semar ya. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun buya. Ulan kok u. Ulun pa ulan. Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-kelera aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan iki lan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Moyo. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mengaten Bu Kulun. Kula menika nggadahi kegayuan kepengen bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 2990 19. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men. Pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku wong lahir wis metu udel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngateng ya Bu Kulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitane gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek Ron Rajamala abebantal boto sarembab. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan kok nek kandang pitik ngono kok. Ha ini dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Heeh. Ento sasmitae gaib. Sasmita, sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak.
napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Arum manis. Ah. Pelem arum manis kok dadak ngrawuke Bathara-ku. Woi, jeding lali aku. Wong bloon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggur muni kelutuk tak buandem sandal saka kene jambu dipanir molo mekaten monggo menika cukulipun ngendikanipun bapak namung wonten ing kayangan Surabaya Suralaya papan pelengganipun pulun Bathara Guru mila bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang sak derma saperlu kula aturaken menawi dhateng panuwun kula dhateng pukulan Bathara Guru supados maring ana mboten ketang ingkang pentil gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho aku iki pikiranmu sing bosok terus pelem iki nak cilik pelem pentil. Oh iya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu diponir mala pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu diponir mala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula kladuk neng ganteng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pi iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten pukulun Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa? Menawi pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala menika dahananipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Aduh kule jambu dipone mrolan prem pertanggo jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncane asmamu. Mula paringno ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa. Ung ilahing. Lho kok malah janturan? Eko sik meneh. Ung ilahing. Awit namastu nomor sidan. Negari pun dipanjang kunjuk. Gong tak buandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Lah ki mau malah ung ilahing. Tu. Ung ilahing. Yuk. Udah malah kena sirahku dhewe. Mayen Bagong iki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kalian kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken pelem pertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe
mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kalian kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Hah, nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso klakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke klakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu ta? Aja, wis Pak ora apa-apa. Aku ora oleh diwenehi jambu dipolir malah ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk ngacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya omong rengsang linggis. Arep babah kaya biyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Sendro, aku mangkel iki Rosa Sendro. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing terjak-terjak ning bareng tekan pungkasane padha nyocok ning rasa. Gong, eh. Iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Man. Arwa dewa iki nek sak kepenake dhewe, bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Lah kok kita malah sajake murino lan panjenengan ulun. Nesu aku. Loh, malah ora basa. Iki bapakku ae pukulun. Kok member karo njaluk jambu dipolir malah pelempet tangga jiwa kok. Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha to? Ha ya. Aku mau nek syaratte anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono alon alon aku terima mundur wae kuale lagune kuale main rapa lo sakarem kuale yo main aku kuale yo nekat kok sok dileke kuale ben aku yo aku ora terima neng sampean mang titani sampean ora menehi jambu dipane wala pelem bertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngrudha paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sena, kowe kita-kita kowe kita iso apa? Wah, iki sing ora paham, Bagong. Oh, beda-beda. Nek misale kok ngarene ndi? Ngono kuwi, aku lho njaluk kita arene ndi? Oh, berarti ora berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Lah kowe? Aku kita. Jadi kita aku. Sing positif to. Pun, mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu dipunir mula pemertangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mudha paripeksa. Yen ngono apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti pelempet tangga jiwa jambu dipunir mala? Merga niki kebutuhan rakyat
pring apus iki kedukuan pring apus. Nek nganti kula ora iso belum pertangga jiwa jambu dipun ora entuk. Ateges rakyat kula sengsara daripada rakyat saya sengsara. Lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nak nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedirane cah kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Wedi to Bathara Guru karo Pak. Eh, kae iki ora wedi ning kae metu ning plataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Halo, domongi kok. Aku padahal mau main gojek e. Dewa kok jak gojek iki ra iso. Mula josok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru. Aku dewange tru. Yo. Reng, apa? Aku dewange ya. Oh, tangane wis cekleno kon gelut. Ayo ngantri ra ya ra tekan. Oh, ditangono ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Iya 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 iya, sae-sae aku lho. Kowe ketoke cilik ngono gelut trampil e. Heeh. Ngono aku dewangi ya, Ren. Iya iya. Aku dilindungi, pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok to. Getakan ro semritan sing penting. Ha nah, iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Mun ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pedoke ya Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi petono sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane okay. Penyarian Yama Dipati, Maha Dewa, Bathara Brahma, Bathara Sambhu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Delok turung kuwi petok sisan ya, Pak. Oh. Coro. Trenggiling. Ngono. Misui kok ora wangun to, Gen. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya, iya. Wis kana karo menyang. Ha kowe, aku tak turu dhuwit. Aku nek dewane lunga aku digugah. Eh. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Nek wis ora gateke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku kuwi wis rampunge sak tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Hei Mamet tuan dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya Trayo? Yo. Ora mbok gendhing. Slepek. Oh iya. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Yo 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 wis tak mangkat le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang methukke para dewa. Nggonku labi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong notohi pati lho kok. Ana mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kaya utange, Truk. Wis menyang ngono lho. Iya iya ya ra iya. Ya. Ya ngerti, Bathara Yama Dipati. Yama Dipati. Heeh.
Dewa tukang apa? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wes ento mungso pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk pukulun. Nora garing tak tampa pangestuku ta manono. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Jarik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Jarik. Ya iya wis. Bekti kula pukulun. Ya Petro tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya Petro tak tampa. Indra sapa Indra? Indra Dewa. Ngut dono kasino Indra. Udu. Ora film ora. Nun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh serem suarane. Yo garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Daya Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Pak Petro tak tampa. Daya Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Nanggo ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah, ora dicokot iki daginge iso makrewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijeg-jegi. Nara garing wonten dawuh Pukulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Mergo kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niki kok mlet ajangi jembar. Lo ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sopo ngganggu bapak? Nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa? Asing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya terus. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Kowe siap, Gong, siap kae. Opo Petruk bareng nyembilani karo bapakne? Lu anake, Mas. Mun saya pukulan lu anake bapak. Jadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora. Belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yama Dipati. Yama Dipati. Yo. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wo. Ngene jabut kowe ya. Durung rampung barang kok jabut ya. Manusia macam apa ini? Mujan Bagong ngeran. Ora semingkir apa kelakon kene marganing matimu. Singolina prapteng lalis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Tru. Bojange buta. Yes, ben. Kita sing ngendi? Sing tau kas banget mau lho. Iki tak kira mlayu ki arep ngabarke apa-apa kok wedange uta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya. Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arta antem. Kok kaya jarak iki rong jangka kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangka ki lembu rong jangka. Ora ono aja-aja kok lembu rong jangka. Piye Gong, piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Apa kowe mampang-mampang anak Semar kae? Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing nameni. Kaya ming ngantem angin. Aku ya heeh. Ya mau Dipati arep tak jotos raine. Tangan kowe ya ora tekan e. Oh, menggo dhewe tangane. Lho, rating ora. Rating nabrak cengkelmu kowe.
Ya ora nesu takoni ngono, aku banyol kok nesoni kowe banyol sak karepe dhewe. Role aku kowe. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Iya. Piye kok? Takon takon Semar aku. Iya. Mir, ah Mir meneh. Wis ora apak ning Mir, men. Iki susu iki, Pak. Hmm, piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Hmm. Kok dadi? Heeh, dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuure menungsa. Dewa iki sembahaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki nek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene slak modar ra iso mbales. Ning sing jeneng apa-apa iki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tahu kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuh wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ya jonggon sirah ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Lha entuk dodo munggah, lha entuk ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Ha iya mesti keneng. Modiar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ah, nggon busi. Oh, siap. Kono wis entheke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono, Rang. Mati dene aku. Ayo wasan, mati ya. Aduh, aduh, aduh. Mundur wae. Sambato ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe tekaning pati. Truk. Hmm, karburator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono ya anggere nang banyune ya kono kowe. Karburatore kono kowe keprok sak banter-banter mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo kong ya. Ayo walesen aku. Piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku. Iso ndumuk aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Ayo. Modar. Pecah kula mun. Mati aku edan. Nolo garenge edan. Wah, diantem sak banter-banter kae mlayu ki ya mbuh gro guru nggo gaman kae. Ngene apa ya, Truk? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cistrisula. Cistrisula, Truk. Gong Cistrisula, Gong. Agane men Cistri Amin. Cistri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke iki dapi-dapi. Cistri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Mrene bapak mati. Mrene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Wis. Apa meneh wong mati e? Kuwi karo bapakne kaya ngono to, Kang. Kon piye nek mati? Nah aku mati kok ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Ciloko iki to. Ha iya. Kudu sida mbangun desa iki. Heeh, Pak Bina ora ono. Anu den bagus sing ngarsa. Iya. Kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar.
menika saestu Kakang. Aku kok tahu goro iki goro kapan. Lajeng kemaring pun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men dowro kabeh dewa-dewa, anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan rapopo sendika. Sendika Pak. Pak aku piye Pak? Kowe neng omah wae. Engko ndak ora kelakon lah mbangun desa. Waduh, kancaku sapa Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampunge kewajibanmu mbangun desa, mengko ra kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Apa kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben ngono. Kareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Den. Ora kesahur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Loh. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku panjene Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong meneng meneng rampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedhalanipun badhe kula petuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun oleh Gareng lan Petruk. Sakaremu. Nek Bagong gelem Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Ha. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, pokoke ngestakaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saged mbetok tosa. Ya ya, Tru. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Tru. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ono, Petruk ra ono, Gareng ra ono. Nek nganti tekan jam 2. Padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe? Ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo pepundhen Pandhawa malah dilumpatke. Wadul karo Sinuwun Darawati ya mesti disalahke. Sik. Oh iya. Dimuwa. Nang kowe togok mbogong ra melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Tak suwe tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing wewegen urip ening jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungso ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar, piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Ketingalipun wonten daya ing ngamalik dateng pemanggih kula Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kalian Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Marti Kunda Manik. Tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawipun Kakang Semar wonten ing Kayuwangan mboten badhe kula patrapi paukuman, nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya taksih sami-sami gesang wonten ing Kayuwangan Kakang.
kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo. Kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngeraipun Manikmaya, mboten wonten ceceking raos kula nggadahi raos gedhing keburu sengit kalian Kakang Badranaya. Ah, syukur, syukur. Ngono dewa ngelingake marang kowe, Manikmaya syukur. Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng, ingkang sekawit katon nglamuk. Ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur, syukur lah terus. Apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken plemretangga jiwa Jambudipa Nirmala. Ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing kayuwangan. Menawi Bagong namung betahaken setunggal plempertangga jiwa lan setunggal Jambudipa Nirmala, kula kinten mboten ngelongi dhateng menapa menapa ing mapan wonten ing kayuwangan Kakang. Hatiku seneng Manikmaya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe watekan sing kaya ngono iki janjane titah iki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe. Mesthine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manikmaya. Tawar kenceng laru dayang pak pak pong syukur di. Menawi jenengan ndika tumuli engget dhateng Purwodaksina, kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi belum menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satu giling kalepatan. Mila tumuntun mboten sios dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karangku kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing kayiwangan. Kakang Rodo kasinggihan mekaten Kakang. Ah, syukur syukur. Tentreming para dewa, mahanane ayeming para kawula. Rukuning para titah ing mapan wonten ing Martapada di. Kasinggihan mekaten Kakang Rodo. Mringking saking menika Kakang. Sak mangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi plempertangga jiwulan Jambudipa Nirmala. Nanging klebet Kakang Semar nula garing menapa dene Petruk ugi badhe kula sugata dedharanipun kayiwangan. Jer nyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nula garing dalem Pak. Petruk pripun Pak? Arep diparingi plempertangga jiwa karo Jambudipa Nirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter, sapa sing darep plempertangga jiwa Jambudipa Nirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dengkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Ayo aja sembrono nah, Petro, plempertangga jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aroma manis. Wah, legi plempertangga jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi plempertangga jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, plempertangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah, njak kula sapa? Ah sing ngandhani kowe Janaka apa? Anu, si Tomber, anu. Togok. Togok lah, ha, togok. Ngapura ya ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi Togok. Heeh, anu ya, anu nggih. Walah mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun niku pulun bapak kula temu ndi? Bapakmu nang pinggir candra dimuka ana. Sampeyan kok nyusul mriki? Ya Kakang. Mergo rasa tresnaku karo kowe Kakang aku entuk sasmita mertu medal anu aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen Kakang Semar dicekel ke
keamanan kayangan. Saiki mapan neng pinggirin kawat condro di muka kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih. Dara nolo gareng dalem den. Kaya dibondo. Nggih, kaya kirek. Es. Petro kowe ya dibondo. Nggih, Dara. Podho tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi kakang Semar nolo garing lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pepon pokoknya kanggo kinurmatan apa-apa kulon derek waton kula duculi. Ora dadi ngopo matur nuwun nggih Den. Iya garing tiba padha-padha matur nuwun Gus. Iya Petro tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru ngendi teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku kakang. Oh kok saged wedi? Mergo tak wedeni hadi hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to gareng. Sik. Lah periksane Ndara dalem anu opo gareng. Waduh Ndara jana malam kemis digeret Larasati malam Jumat digeret Manuhara malam Setu digeret Sembodro malam Minggu digeret karo si Dresana lho. Nggih. Minggu sore suntik. Terus sampe terus kaya bedhek-bedhekan aku ngerti kowe ya. Mbok tak rasa ngono rasa diambu wae awake. Wong bocah kaya ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian Petro kowe mambu apa? Mambu apa mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem iki. Ya anggrek niki. Ndara? Ndara? Apa? Mutiar kowe iki nduwer, Pak. Ana kok kowe aja mudhun ning jagat. Kepalingipun iwang pikulun kura-kura ninja kados kuwi. Ngawur banget. Pulun ratae diundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning dampar kayangan. Lah terus mangke pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang pikulun maneh kaya iki nek cedak ana ing jagat, kae mergo wis kerepotan ora iso mikir, ora iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo Titah. Lah, sing dijujuk ora ana le kejem ngomong Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru, nek kayangan ana sing lungguh dampar, matek wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Drada. Kok Kakang Pikulun Drada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake iki. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe wis rasa sumelang. Nek Janaka nibake panah karo kowe mesti ora bakal temomo wong kowe iki lagi kesinungan kadadean kaya ngono Bagong. Jangan sekali-kali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Ah. Kleru. Janaka. Wah, ketoke wis malus, slip.
Wis alus wis kleru. Wis aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Rada kula dherekaken kecilian ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Rada kula dherek. Ah, ngono kuwi rada wangon. Ayo. Nanti wani munggah ning kayangan. Kosek to dipetung dhisik ora perlu dipetung. Sing paring dawuh guru kakekku, tangeh guru bakal guru karo ditahe. Ordene sak pecahe ndase. Ku sikek to ora ngawur kaya ngene Werkudara. Lan sewu Bu Kulon. Sampun ngantos menika mangke damel dedah antawisipun Werkudara kalian Janaka. Kulon kula wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing kayuwangan menika leres. Iya. Nyata blegeri Arjuna. Mongko nyatanipun kula nuwun sewu, Janaka menika mboten nate pisah kaliyan Kresna. Wiwit kala wau bidal saking negari Ngamarta kula menika srengenge ngadang kula pun panengah. Nanging nyatane ning kayuwangan menawa wujud Janaka. Nanging ngaten sak menika ngaten mawon. Monggo dipun buktekaken. Kula nglaturi nganti ingkang wayah tetiga dhateng kayuwangan. Ayo yen kita ora percaya karo panjenengan. Malam begawan. Cipta plempem. Oh ya ya. Ya ya. Iya ya. Arjuna. Arjuna. Juga ronggon kita topo Janaka. Ila dalah. Sopo barang to Werkudara? Wah, sopo kuwi? Cengengesan. Lah kuwi apa ora arti ya? Ora. Salangan nganggo permana jati ya kuwi sapa ngono lho. Mun sewu ngantos kados mangaten lampahipun kuwi kados pundi Bu Kulon? Panjenengan kedahipun nglenggana dhateng lampah men sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jajakan tiang-tiang menika mestinipun Pukulan mereka nggak ada kalepatan. Mesin ini pun lho, kalau mboten nuduh datang paduka iwang Pukulan Jatimurti. Ini kita anggap Janaka, ikin disik, mengko kowe gampang. Enggi. Koko Rabu, wis manuto, manuto. Enggi, mista akan jauh. Edian ten. Koko Rabu menopo keparang kulo jemparing saking merigi. Kusik to aja tok panah, tok panah. Kontal tenan kae. Kusik Janaka kusik iki nek ora ngene iki ndak ora rampung-rampung. Adan. Namo malah kula saya wireng, kula menika saya gedhun. Teko Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningale peteng. Wong nek tuh mindak elek ora iso nggunakke netra batin. Ming peteng debet limengan mergo ora iso weneng atine, ngaten. Sampeyan digo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mau mergo titah menika pancen lagi winawong dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngaten? Nggih, Kakang. Badhe ngerso? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teko Arjuna ingkang wonten wingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka cestri sula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Ah, wong iki nek peteng ora iso nyawang. Lha terus meneh iki. Jangan mau dengkeli atas ya. Nggih Bu Kulon, kulon nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti mesti nitah dening purbaning Wang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gage saiki petungen kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mestine urip ana ing kayuwangan kudu manjalma urip dadi titah. Mongko mung tukang pamomong. Mongko mung pono kawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ningkang bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi Titah, mboten Pukulun, mboten.
kula sampun dodho ing ngalepatan. Kula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa, nalendraning para dewa terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah. Nanging ana pitunganing Wang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih, Bu Kulun. Sepisan jiki ulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal maringi pangukuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih, Bu Kulun nyuwun pangapunten dene kapindho. Kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabu dipun nirmala. Gangsal 11 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya. Tekor bakule ora. Wah, wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kawan jeneng kita. Nggih, Bu Kulun. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang abdi tadhah wadono, kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah Bu Kulun, mboya dadi ngopo? Wis ngono Manikmaya. Ulun kundur makayangan. Ingkang sak banjuri apa ingkang bakal kita tindakake kita surem-surem Tiwangkara nggih. Modiar ta sate. Ora diayom arep kulun Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka. Bu kulun kula tri paring dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mula sura kalan kula. Arjuna punten paring adat. Aja pisan-pisan gendak sikara kelawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung sak derma nglakoni wondene ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catu Guru ya Tejo Mantri ngestaken dawuh. Badhe kula estaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Kulun. Bu Kulun ingkang inggil menika mencereng terus mripat. Nyuwun tulung Bu Kulun, tur kudoro. Nggih. Aja nganti wilara karo Arjuna iki ya, nggir. Yo. Wah, setan. Kulun panjenengan dipun sebut setan ora. Jan ngerol tenan iki. Saka ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa bagong-bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Kulun. Kulun. Iya, mangke mawon kulun. Menika tasih wonten soto kulun. Kulun boya doyan soto. Kulun mari ngertos napa bedanipun soto kali siti kulun. Aku aja kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Iki pancen setan ta kok iki. Iki sapa-sapa jagojek kok ya gelem kabeh ngono lho. Nang wong pendek, pendek jengkulmu iki. Mun sang wong menang, kulun sang wong menang wis bablas kok dadak diceluk. Kalau kita itu ajeng diajar kali Janaka. Ora. Kang Mas Yodipati. Oh. Gue ampun sengol ngenten niku Kang Mas. Sing alus Kang Mas Yodipati. Iye. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo, tak tampa. Pengestu tambah ono, arep nampani pengestu ora. Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina, le Salin piye? Wong aku. Iki ben nang tulisane SD kepek wono sae. Aku gumun lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumah saku ki jane kepiye to? Bagong. Tanpa nono pun pertangga jiwa jambu dipa nirmala kinarya syarat srana pambanguning desamu. Malas kilo lho. Iya. Ya meso tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisan. Oh, piye? Ya didum sak keluarga to Mir. Eh iso. Oh jalur ora ning, jalur ono. Isine prek. Sing tak kok isine ora. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ah. Kang
kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ndak ora rampung-rampung. Kae, ra ora pamitan barang to. Lah wis kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben ora kesel ndak nak nglekar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Kukulun kula nyuwun pamit. Iya ya Kresna sing ati-ati. Kukulun kula nyuwun pamit Arjuna. Kukulun nyuwun pangapura mboten dados menapa. Desa ingkang gemari paloh jinawe. Terus aku nyuwun karo para rakyatku kabeh nek panjenengan sing percaya karo Bagong ya wis aku dadi pemimpin ra masalah. Nek aku kleru do dielekke, nek aku salah aku do dielengke. Mergo menungso lumrah, kedunungan nino lali salah apes lan mati. Ampun kondur sik. Niki sik jejer bareng. Isih wonten sing bakal nyarusiku gegayuane Bagong. Nek sampean kondur sik, rugi ora kecekel lakone mengke.